Ya halo Tretan Dharma Kapere. Sehat. Sehat, alhamdulillah mon sehat. Lah, setia bedek apa ri? Nah, mari ini kan rioyoan ya, Mat. Terus. Nah, pasti enek tipe-tipe wong rioyoan, Mat. Berarti tipe-tipe orang kelas kan? Kayak adekku iki lho, tipe ning ku royal, Mat. Nang dindi ku mesti ngei. Gak kenal pasti dikei. Apa, mon keluarga nak engkok aja ya, bodo sing sanrasan meskipun telasan padahal mare minta sepora ki. Sanrasan, Bu. Juli tiku, Mat. Iya, kalau ngono iku wis jenenge priyoyoan kan kudu golek sepura ya, Mat yo. Kalau ya. Julit ngono yo. Selain sing royal, terus sing julit. Julit apa boleh, beda apa boleh. Ono akeh iki lho contohnya. Mari kita tonton. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rini le mlebu. Nggih. Lan iki lho Pak Idin, Pak Ci. Yo, poso kan bing ini? Poso, Pak Cik. Poso, nah, lek poso tak kaki duitnya. Betul bisa repot-repot. Alah, siapa ndang? Ini kan cani lian nih? Ini ku, Pak Cik. Oh. Kalau pamit rin, Pak Cik. Nge. Duh, putu-putu ku ikin yang dia. Gak teko-teko, yo. Waalaikumsalam. Niki sopo jenenge Cahayu. Winsaw selali, Pak Dewi Stuwe. Poso kan? Boleh poso ya tak kaki duit. Jaluk piro? 5.000 ya siji. Nyak wis kabeh. Walalele lagi teko Salim sik Salim. Poso kan. Poso tole apu wis ngadek ini ngadek mbek. Mbek bae ngadek. Poso. Poso apa? Oh, poso maghrib, nyak lek poso maghrib tak kaya duit. Iki 200.000. Ya wis, lho teneng di. Ya wis, kono buke kon mrini. Bapak ana wasiat ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Lebu. Nuwun sewu, Pak De. Nggih, monggo. Pak De. Kok dhewean? Nggih, jomblo, Pak De. Oh, bakale ning di? Dereng ene, lek golek bojo, iku sekesuk gak usah sing ayu-ayu. Penting saleha ya. Pasti saleha. Kula pamit riyen nggih, Pak. Nggih, ha. Le Rifki, metulah rioyo. Rifki, Pak, metu. Kenapa tuh? Rioyo, jauh neng kamar ae. Kesel loh Pak. Hari ini ono dayo. Nyapu tuh. Es pokok neng kini sih tunggu nih udah ono dayo. Jeng main gitu Pak. Isto, rioyo main game. Mbok didele kuwi game. Wis saliman nang bae urung? Wis nang mau. Balanang. Mari. Bawa dok. Kan gak enak. Oh iya. Hei, Mat, rene yo. Hei. Ya apa kabare? Apik lah. Kamu sik nganggur ah? Iya, golek nang kerja lah aku. Urung enak nang kerjaanku. Kamu piye saiki? Mangan ge opo biasane? Yo, ngono-ngono kuwi. Iya, aku ro pasti ngginang lho. Yo kan iki lho, dibuka sih jajanan iki lho. Jajanan larang iki toko Belanda iki aku mati. Yo apa kabare? Kan duwe pacar lho, duwe pacar. Oh, pasti gak duwe kan pengangguran kan yo. Gak mungkin duwe pacar lah. Anu, apa ya apa? Penghasilannya piye? Oh, kan nganggur kan duwe penghasilan pasti kan yo. Kerjane apa sih? Oh, pasti enggak aneh-aneh pasti kan yo. Megal-megal kan masih iya, pasti aneh-aneh. Apa? Mbak Yar, ngerti gak sampean? Apa sih? Lho, mak nang ngarepan iku sing anake arek wedok, ben dino boleh bengi. Sumihati? Nggih, iku ngilani mosok arek wedok boleh bengi. Ya aku ya pernah ketok. Iku ndek warung. Karo arek lanang. Kan Amun ketokin warung di. Iku warung ngarepan melipir sebelah kiri iku. Yo, pancen yo kadang gonta-ganti, cuma kudu ketok. Iku wedok tau pun. Aku dong. Balik. Berbarak uang teh. Iku kali iku gak bener iku arek gak bener iku kae. Gak bener arek gak bener.
jauh sampai aku anak dewe kayak ngomong ya. Kadang aku barangnya kok api-api, aku mikirnya aku pertama tuh kok ndi iki, Mbak. Ngono kuwi yo tibake. Iku sering mlaku mbek om gak salah iku. Ih, cici aku lek ngono. Ku metame tanggal bodoku gak kecantol ambek iku. Yo, yo. Mak Yan, ngomong yo. Apa? Iki KTC wis suwi. Hei, apa? Cek Yati. Apa sih, Jeng? Iki lho, aku pengen pamer. Iki lho, anakku ya, anakku sing barep. Apa? Iku kuliah. Aja salah, anakku wis kate lulus. Eh, Dik Nane, iku wis ditawari di perusahaan gede. Anakku lho, pengen wis kate diapek karo bos perusahaan. Ayu jadi bojo? Iyalah. Enggak ngiri aku lek soge gara-gara melok bojone uang. Anakku iku sok mben bakalan sukses. Saiki wis dinane ditawari perusahaan gede. Iku anak sing keloro, goreng anak sing arep. Anakku sing terakhir ya. Terakhir sing paling terakhir iki. Ya, emang anakmu piro? 15. Sing genah. 15 bojo siji 5, bojo loro 5, bojo telu 5. Aku produktif. Iki wis percaya terus apa onda? Anakku sing teko bojo terakhir iki ya. Iku kumlot. Kumlot de universitas ternama. Kumlot ku apa? Kumlot iku kumiku kumbaan. Kumlot kumlot iku barang. Jadi ngembah barang. Nah, jadi dia kumlot. Lah dia tipe-tipe orang montelasan, Cong. Nah, awakmu tipe sing di langsung komen nang isor iki yo ben ora dero yo, ya Mas. Iya. Yo wis yo, cekap semanten ae episode ini tipe-tipe wong priyoyoan yo. Ya engko Cak Mat. Aku dhisik no. Ya aku sik lah. Aku sik. Kan mau semula aku dhisik. Ya wis ndang, ayo. Engko Cak Mat, aku Mas Bagus. Sampai jumpa di Dunia Coko-Coko episode lainnya. Bye.